Yo, masih bersama channel Imam Bah Uci 99. Jangan lupa subscribe-nya. Goyang Linting sih, melintang, linting, nganti aor. Dengaren toki, rako biasane sepi, amem, rano popo. Teko sabar ya Gus, umpanyen kahanan, ora ndeweki. Kok malah ngantuk piye ta Gus? Gus, No apa to Pak Komandan kok ngageti? wit, jam yamene ngantuk tenan po Gus? Sorry Pak Komandan, aku ke ngimpi. Jam yamene iki ngimpi. Ngimpi apa Gus? Aku ke ngimpi terus ketemu wong ayu. Oh, ayo ngono. Matu. Terus piye Gus? Bahasana rata ambung. Kok malah malih wedhus. Cherry Remix.